Kebetulan ada Pak Tris. Ijo-ijone, Cak. Ana meri mangani cengkeh engko sing keri nyumbange Akeh. Ngono enggak? Yo. Wilujeng dalu para pami ya rasa pinaraka ingkang sakejo Pangan sregeku warasan amir sani pakempalan kula campur sari CSGK la ingkang nama mijil saking playen Gunung Kidul Mas Harjono pimpinanipun sampun dados totolan cara menawi lepat nyuwun gonging lapangap sapa Redek ilang. Yuk, ayo sing biyen yo iki maju lancar ya. Ya iki atine tenan yo. Oh, oh, oh. Ini syair untuk hiburan. Adula-duli dari Surabaya. CSGK sebagai iringan semoga terhibur tamu sekalian. Campur sari aku nongkidul musik ditabuh apa nonton kumpul sirah lenggat lembut bergoyang pinggul penyanyi ayu-ayu saben gak ngibul aku nongkidul iku campur sari yo mas mantos sing miwiti laras kayang regeng